Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Nino Bati dan Bosku. Oke, selamat sore. Mudah-mudahan para subscriber, seperti kalau dimanapun Anda berada, mudah-mudahan masih dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala dan diberikan kesehatan. Oke bos. Informasi ini sore ini alhamdulillah mano mbrit. Iki ning wit iki ono mbrite. Nah, sarange kuwi ana sarange di Ponorogo. Prestasi sih akeh bos. Kae ning wit pelem kae ya ono kae ya. Cuma urung enek isine. Nah, iki arep ndelok sing ning wit kae ya. Sing ning wit iki ono iki tak deloki sik. Ning wit klengkeng iki ono sarang tapi mbuh ono isine apa gak. Iki delok sik. Kae ngene dhuwur kae. Nah, sarange kae sarange ketoke. Tak tak peneki, Bos. Enak sik. Munggah kene iki. Kamerane patene sik. Iki penek iki. Enak bosku. Iki wis tak penek iki tak pancet iki. Sarange kuwi. Lho iki pada siber. Lah iki wis muncul iki. Anak muncul ternyata iki. Kita pada babor. Kayak babon iki. Terbang kabeh kok anake. Kosong ketoke, guys. Anak isine iki. Oke bosku. Iki anak isine ternyata. Ternyata ada isinya bosku. Tak pikir kosong. Aduh. Cilik-cilik. Waduh. Aduh. Ada isinya masih kecil-kecil. Banyak kelihatannya nih. Nah itu muasalah. Wah, akeh anake. Tak ambil siji coba. Tak pira gedene. Wadah. Cek culik banget iki turun. Enek piro anake akeh men iki? 1, 2, 3, 4, 5, 6 masalah. Jumlah 6 lur. 6 anake. Anake men. Rumah tulare. Cek cilik tapi. Balekne wae iki. Balekne sik lur, balekne sik engko ben dipakani karo babone meneh. Wes didukne wae, didikuk. Di sepete mesakne. Wis gedhe lagi dikaburke. Hama iki, menurut kaji tapi nek ning kene hama iki lur.
Ning wit klengkeng. Ki ono neh kok. Nah, meret kaji banyak bersarang di pohon klengkeng ya. Anaknya 6. 6. Ndi? Polah. Makasih Mbak Niken. Kyo akeh pokoknya lur. Meret kaji di depan rumah itu banyak sekali. Ya, dek niki sik lur. Nah. Oke. Kowe iki lur ana 6. Anake 6. 3, 4, 5, 6. Nah, terus ning dhuwur iki ana iki. Ning dhuwur iki tak jikoke lur. Iki ana tunggale iki. Nah, iki sarange iki. Sarange ndek-ndek lur sing kene iki. Nah, ambil. Walah. Iki senek babon iki. Udu babon iki. Wis senek lare, tak kira iki metu lare iki sana iki. Lare wis metu iki jumlahe piro iki? Masalah akeh men iki. Alah. Kabur siji. Siji kabur. Loro, 2, 4, 5, 6, 7. 7 sama 6. Siap terbang. Siap terbang iki lur. Aduh, ngabur lur. Aduh. Mabur lur. Iki sitoke mabur iki. Aduh. Wis gede-gede. Wakeh. Anake Mah, pegang lagi sih. Anake akeh 6 karo 7 iki piro? 14 sih. Teluas. Iya, akeh. Iki lebokke kene loloh lho babone. Akeh banget lho anak itu. Rong sarange 13 ekor ya. Nah, oke. Lur. Wis melek mripate. Disepet iki engko disepet cepet gede iki lur. Disepet. Mulai gede dicul-culne. Ben melok indukane lur. Lho iki. Wah, akeh iki lur iki. Akeh tenan iki.
Oke lur, terima kasih informasi nih. Ponorogo, manuk emprit merajalela. Iki kok lewis gede tak berbur nih lur. Diliar nih, ben melok babone sakne. Selamat sore, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.